Bunga sing banter cak. Luka piro. Iya teh, iya kalau gremet. Mergo aku ya raja tenan. Raja muka. Sing mapan ana sendang. Sing raraton ning gone sendang. Lakon. Iya. Aku mundhut preksa kadiparan kabeh para yaksa. Loko Suta, kowe aja bingung ya. Boten. Aku ngene iki didelok kancaku sing bingung. Ngono. Dirabi niki iso ke bolong kabeh jenenge. Piye. Iki tak takoni kok jibrek kaya napa? Aja blur. Lah pripun? Patihku ki kowe gumarange saiki ten kono. Kowe sesuk kondo berarti bingung kowe. Aduh tenan aja. Lah jenengan kepala bingung kula. Lah ora bingung piye aku dhewe bingung.
Piye kabar? Wis yo ana kawula yaksa sinuwun wonten sedang kirang. Wis sak menika sampun ngayahi jejeban piyambak. Terus boten wonten ingkang tumpang sowan dening ngayahi jejeban. Ngono ya kumaran. Kuwi malah nyuwun dhateng panjenengan lho. Angger asta panguwasa wonten sedang kirang. Kowe aja mbobong atiku kowe. Sinuwun Prabu Raja Muka menika raja ingkang wicaksana ra ya kaya ngono to. Putih bawa laksana. Iya. Kowe anggere pinter nyelemahku sesuk tak undakno belanjamu. Nggih. Aja lali. Ngono ya, Nur ya. Aja lali. Elane aja lali. Wis aja sabar dulu. Jelek. Iya. Iki sing repot nggon iki. Iso lara ora kena pati. Tegese malah aku ndak bangkrut. Nambahno terus. Iya. Sapandure. Ngirani kegiatan. Ngirani dateng tenderning negari sedang kita. Kaya ana pagedhe iki jumbuh lan kahanan kala gremet sendang kira iki iso tentrem kawulane padha warasan nanging yen kacondhokan wujude Betari ora liya Betari Sri sing itu. Di papan condoke Betari Sri saiki ya ono ya bisa menika wontenipun Betari Sri ngerti apa ora ning di papan condok. Kula semanten ugi nggih sinuwun. Wah, kula menika boten mangertosi. Iki ngerti. Aku dhewe ya rada mumet wis tekan kono iku aku ya. Kumarang. Betari Sri saiki wis ora mapan ana kahiyuwangan. Saiki wis cumur nduk ora copodo tegese wis ana bumi. Neng negarane Singapura patista nek wisi kaya ngono. Yen cetha kuwi ra mujudake wisi mung pralambang wae. Iya, apone niku kabeh dino. Lah kang sapa terus golek ning kayangan. Ditindoi diurung papan golek ana yen wis ketemu ngorwake boyong ya. Sapi gumarahan tetuan sa
Iki kaya dene nongkrong sawijining pamesthi. Sopo iki? Sing ora pengarepanmu iki lho. Waduh, sampeyan. Kowe iki awan-awan wis panase kaya ngene, malah saya nambahi panas. Panas sing atine pun kakang kowe kok ngukrum sawijining pamrih kowe. Wae iki sapa? Sapa ngendi dangkane? Kula temben kayung gandrung kapiranku kalian Dewi Sri. Sapa? Dewi Sri Kang Mas. Dewi Sri. Wong nang durung abang. Hampi gumarang. Rasa sak lagi wendak mendekake jebule kadangku yo gandrung karo Dewi Sri. Bola bali kok Sri wae yo. Menawi kula mboten saged sesandingan kalian Dewi Sri. Tapi lalu kula kemawon. Kowe kepiye? Sandingmu kepiye? Lumpur jas kemawon. Kowe ngerti Dewi Sri saiki ana ngendi? Mawan wonten ing Purwacarita. Manggon ing Purwacarita. Purwacarita kuwi wonten ing ngarsa padha ning gone bumi. Ora ning kayangan. mboten Wis krungu? Kowe uga krungu? Mongko adhiku Wuyan Ragaut karo Dewi Sri kapilawan tumekeng Lampus. Ngeman-ngeman iki adikku ya. Budhalo saiki uga upadine nuli lapar kaya bareng-bareng teko nang Purwacarita. Paman sapi gumarang Jempute nang kubur saged kelasana. ayo kabeh para rakyat. Padha adep. Ira panten yo dijaran karo mlaku.
Ah.